bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakati. Ya Allah, nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal iradatulan utawi iradat iku sifatun sifat tak tadi kang natrapi apa sifat tarjiha ahadil jaizaini ing ngunggulake salah sijine kawenangan loro ngalal akhari ing atase kang weneh. Qala dawu sapa Allah taala inna rabbaka fa'alun lima yurid. Inna rabbaka akeh agawene lima maring perkara yurid kang ngersakake sapa Allah. Yuridu kang ngersakake sapa Allah. Wal ilmu iku sifatun sifat yang kasifu biya sebab sifat apa seun suci-wici inda ta'alluqiha nalikane gumantunge sifat bihi kelawan syai. Qala dawu sapa Allah taala innallaha bikulli syai'in alim. Wa annallaha qad ahata bikulli syai'in ilma. Innallaha satamani Allah bikulli syai'in kan saben suci-wici iku alimun mudaneni. Wa annallaha lan satamani Allah iku qad ahata teman-teman ngliputi sapa Allah bikulli syai'in kelawan saben suci-wici apane ilman oleh ngudaneni. Faqaulun nazim mongko utawi dawe nazim rupane alimum bikulli syai' ai tegese sawaun kana padha iku padha uga ana apa saiku mujmalan rupa gemblengan au mufassalan utawa rincian. Iku mungkinan kana padha uga mungkin anane syai' au mumtanian utawa kacegah anane syai'. Au wajiban utawa wajib anane syai'. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukrulillah pada pagi yang penuh barokah, pagi yang penuh rahmat. Allah Subhanahu wa taala masih selalu terus-menerus memberikan nikmatnya, rahmatnya kepada kita semua. Ya, sehingga wujud nikmat atau wujud rahmat yang Allah berikan pada kita adalah hadirnya kita atau dihadirkannya kita hari ini di aula Darus Syafa'ah pada pagi hari ini, bahwa ini adalah salah satu bukti kenikmatan, salah satu bukti sebuah rizki yang tidak Allah berikan kepada orang-orang lain, namun pada pagi hari ini Allah
memberikan rezeki pada kita di pagi hari ini, kita masih bisa bertolabul ilmi. Moga-moga tolabul ilmi kita pada pagi hari ini sagedipun catat kali Allah Subhanahu wa taala sebagai amal hasanah kula panjenengan benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Dan mudah-mudahan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sababiyah napa ingkang dados hajat kula hajat panjenengan, muga-muga senantiasa diijabah dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah, kita masuk pada sifat wajib Allah yang diterangkan secara perinci, yaitu al-iradah. Iradah niku Allah niku nggih gadah kersa, dan kersa Allah inilah yang menjadi penentu akan kudrah Allah teng kula panjenengan. Iradah Allah inilah yang pasti akan terjadi wonten kehidupan kula panjenengan. Mula kula panjenengan diiringi lak wis diulang wonten kitab Qomi Utuhyan, diiringi lak wis diulang. Kok napa Qomi Utuhyan wonten kitab Nashaikhul Ibad iki lak wis diulang. Mulane kula jenengan kon ngulinakno muni insyaallah. Krana napa-napa sing terwujud wonten pagesangan kula panjenengan, apa-apa yang terjadi dalam hidup kita semua ini tidak lepas dari iradah Allah Subhanahu wa taala, dan maka iradah Allah inilah yang pasti akan terjadi. Malane kula jenengan duwe karep, tapi karep kula panjenengan tetap ada di kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kita semua punya kehendak, kita semua punya keinginan. Namun kehendak atau keinginan yang kita harapkan ini tidaklah terwujud tanpa ini menjadi keinginan atau menjadi iradah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka iradah Allah inilah yang pasti terjadi. Maka wal iradah jenenge karep ora kena mbok kongkon, ora kena mbok peksa wong sing karep Gusti Allah. Lah lek kula sampean sing karep ngono iki sing kena diluk wong supaya tidak menjalankan atau supaya kita jalani itu masih bisa lek kelas kula jenengan. Tapi lek sing iradah niki sing ngersakaken niki Allah. Mulane awal iradatu sifatun taqtadi tarjiha ahadil jaizaini ngal akhir. Ya kuwi sifat sing natrapi ngunggulaken salah suwijine perkara kawenangan loro menurut Allah untuk melemahkan satu yang lain atau mengalahkan dari yang lain. Niku jenenge iradah Allah niku ngoten niku. Jadi wal iradatu taqtadi tarjiha hadil jaizaini, perkara wenang. Jadi jenenge iradah niku pun perkara hak prerogatif Allah. Termasuk Allah nglebokno swarga wong maksiat, Allah nglebokno swarga wong taat. Itu pun hak prerogatif Allah. Maka itu sudah menjadi kehendak Allah, siapapun mboten enten sing bisa menolak atau bisa mengelak dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Lho ana wong dikersakno sugih mboten kurang dalan wong Allah sing ngersakne kok. Walaupun wong nyangka ora mungkin, jaman biyen arep mantu ra sida gara-gara lem larat. Lho dong ngono kok sugih. Lho wong kadang-kadang gak iso mikir kuasane Allah. Ngono iki sing disuudan kok. Alah wimbian yang gawe dukun gawe tuyul lah nek kira-kira sugihe. Wimbian kerere saiki sapa yo ngono ki ora siatah gawe dukun lho. Sik suudon karo ora ngerti lah Allah niku pun kersa pun mboten kurang-kurang dalan gitu loh. Jadi kalau Allah sudah punya kehendak, apapun yang dikehendaki Allah akan terwujud dalam diri seseorang, entah itu pinter, entah itu sugih, entah itu melarat, entah itu goblok. Niku pun mboten saged dipun selai malih. Karena ini sudah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Maka wal iradatu taqtadi sifatun taqtadi tarjiha ahadil hajaizaini alal akhar. Mulane Allah dawuh inna rabbaka fa'alul lima yurid. Sesungguhnya Allah itu
banyak melakukan apa-apa yang Allah kehendaki. Lah Allah pun kehendak, Masya Allah. Lan itu sering kathah terjadi. Biyen ning pondok bodho mulai pinter niku kathah. Tapi kadang-kadang kanca-kanca alumni niku mboten iso nampa. Kadang-kadang ngeten iki lho jenengane ning on air mulai iso ngaji. Ngono wae wong gak percaya kok tangga-tangga jenengan gak percaya atau TKI kok ngaji. Padahal Allah kalau kehendak Allah berikan kemudahan. Napa-napa mun dikehendaki Allah, maka Allah akan berikan kemudahan untuk mendapatkan sesuatu yang Allah kehendaki. Proses ini diberi kemudahan. Lek Allah tereng ngersakno jenengan dadi wong ahli ibadah, ya mboten kurang dalan. Walaupun di Formosa wayahe wong ning negrine wong Hindu, negrine wong Buddha, tapi ya dimudahkan Allah delalah itu lho ya iso oleh pengajian. Lho niku lah mumpun kersane Allah. Jadi kadang-kadang tangga kula jenengan sing merendahkan lah untuk TKI yo reko-reko ngaji lho mesti ngoten niku lha niku wong sing ora duwe keimanan bahwa kalau Allah sudah kehendak ketika hamba dikehendaki untuk ahli ibadah dan kurang-kurang dalam Allah dalam menentukan langkah untuk menjadi seorang abid, untuk menjadi seorang alim itu betul kurang dalam. Ya delalah lho ning Formosa lho mestine lumbrahe wong ning Formosa kerja iki wis ora iso nyapa-nyapa namun kenyataan apa yang terjadi subhanallah. Ibu-ibu iso padha maca Quran, ibu-ibu iso melok pengajian lho. Niku ampun kehendak Allah. Lah lek kula sampean gak duwe pengangen-angen lek Allah ki duwe sifat karep. Lho gampang merendahkan orang itu. Dulu yang ngaten ono wong ning pondok bodho tuh pas dadi kiai duwe santri niku walah orang-orang yang pernah mondok bareng karo ndeke ngerti lah wong ku lombian mondoke goblok-goblok lho wah kuro lho kok dadi kiai goblok jenenge lho ngoten niku sering terjadi. Karena apa? Mungkin tidak pernah memahami ketika Allah sudah berkehendak pun betul kurang jalan. Apalagi kaitan dengan secara nalar, secara logika kalau jangan berpikir, doa Allah ini kayak kehendak. Ilmu niku ada kalanya Allah turunkan ketika di bangku sekolah, ada kalanya Allah turunkan ketika di bangku dia menjadi guru, mulai punya santri, terus ilmu diturunkan Allah. Bodalah nih, ya malih mempeng sinau, malih mempeng ngaji, lho saged mawon. Lho ngoten niku wong mboten punya pemikiran yang seperti itu. Sehingga adanya apa merendahkan. Dan niku kita harus tahu kalau Allah sudah berkehendak maka mboten kurang-kurang dan wong goblok malih pinter kathah, wong malih sugih kathah, sugih malih marat ya. Kata itu inna rabbaka fa'alul lima yurid. Akeh agawane dateng apa sing dikersakno Allah. Lek apa-apa sing dikersakno Allah ya mesti wujud wong sing kersa Allah kok. Maka inilah pelajaran bagi kita bahwa setiap kita punya kehendak, setiap punya keinginan, maka sandarkan kehendak dan keinginanmu di hadapan pun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agar apa? Agar kita tidak pernah kecewa. Karena kalau kita kecewa akan benci dengan Allah dan itu sesuatu yang sangat-sangat berbahaya jikalau jenengan malah membenci Allah. Banyak kejadian yang akan mendorong manusia benci Allah. Ya Gusti aku nyambut gawe kaya ngene usaha kaya ngene keinginanku kok ora tau kabul. Aku duwe ibadah kaya ngene tapi duwe harapan ngene kok ora kabul. Itu banyak yang bikin Allah juga murka pada kita semua. Dan itu menjadi dosa yang besar karena kita tidak bisa menerima atas apa yang dikehendaki Allah di dalam kehidupan kula panjenengan. Lan yes, pokoknya untuk pasrah dengan Gusti Allah. Dan kita yakin aja di balik itu semua ada hikmah yang luar biasa oleh Allah yang berikan pada kita. Genai nek saged ngoten ya urip niki mboten terlalu beban rasane. Tapi lek kula sampean dereng saged nentokne kehidupan sing ngeten niki pun napa-napa jadi beban berat kula jenengan. Ya nggih. Jadi ini pelajaran bahwa iradah inna rabbaka fa'alul lima yurid. Maka ini menjadi salah satu alasan untuk kita setiap punya kehendak, setiap punya keinginan, setiap punya kekarepan, sandarkan keinginan dan kekarepan penjenengan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala
Sehingga ketika apa yang kita inginkan dan apa kita harapkan itu tidak terjadi, maka tidak menjadikan kekecewaan dalam diri kita semua. Orang mungkin sampai kecewa. Karena apa? Terus menyadari dan tidak mungkin akan suudzon pada Allah, karena kita menyadari nggih Gusti arep kok koyo ngopo lek jenengan boten karep lamun terjadi sih. Pun to arep kok kula kados pundi kepinginan kula arep kok kula pun kados pundi lek jenengan boten ngersakno boten. Boten dados lek Allah boten ngersakno. Lah ngeten iki pelajaran, ngeten iki manfaate kula sampean ngaji. Pun wal ilmu lan utawi ilmu iku sifatun yang kasifu biha syai'u inda ta'alluqi bihi. Yang berikutnya adalah sifat ilmu. Sifat ilmu ini menjadi sesuatu yang digantungkan menjadi terbuka. Okay? Ketika sesuatu digantungkan dengan sifat ilmunya Allah, maka sesuatu ini akan menjadi terbuka. Sifatun yang kasfu kang dadi kabuka biha, yang kasfu kang bisa kabuka biha kelawan sifat opo saya suci-wici, sesuatu yang bisa menjadi terbuka dengan adanya sifat itu ketika sesuatu itu digantungkan dengan sifat ilmu. Sebagaimana Allah mengatakan innallaha bikulli syai'in alim. Innallaha satupane Allah bikulli syai'in sujud alimun ngudaneni, bahwa dengan ilmunya Allah semuanya menjadi terbuka. Orang yang sampean so tutup-tutupi saka ngersane Allah. Tidak ada satupun hal yang kita akan tutupi di hadapan Allah Subhanahu wa taala, karena semua apapun yang kita lakukan, apapun yang kita kerentekkan di dalam hati, apapun yang kita khawatirkan di dalam hati, Allah mengetahui. Apalagi sampai jenengan sampaikan dikerentekne ning ati ya Allah pun pirsa kok. Ya, apa maneh lek sampai jenengan ucapne, lho ora kok ucapne mawon di pendem ning gone jero ati Allah pirsa kok. Bahasa hati jenengan iki Allah paham. Mulane hati-hati berkerentek, mulane hati-hati berbicara, karena tidak ada yang dapat disembunyikan dari Allah. Semuanya akan terbuka. Sesuatu apapun akan terbuka di hadapan Allah Subhanahu wa taala, karena Allah tahu niatmu ngaji apa, tujuanmu ngaji apa. Iki gak kena disilai oleh Allah pun menuduh kita seperti ini, itu sudah pasti ada yang salah. Nah, Allah tahu. Ya, Allah tahu apa yang kita niatkan, apa tujuan kita, terus apa yang kita perbuat. Ini semuanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane kalau sampean diwarain donga, nas'alukal ismata fil harkat wa sakanat wal kalimat wal ibadat wal khadarat minas suquqi wal dzunun. Kalau sampean dijaluk diwarain donga, ya Allah, nas'aluka nyuwun sapa kita kaeng panjenengan al ismata ing kareksa, nas'aluka fil harkat ing dalam pergerakan saya, gerak-gerik kula niki jenengan jagi ampun ngantos gerak-gerik sing menimbulkan dosa teng panjenengan. Karena banyak perbuatan kula jenengan berpotensi dosa, ora ngerti, ra krasa wong kula kathah. Gerak-gerike berpotensi dosa. Mulane kon ndonga nas'alukal ismata fil harkat wasakanat, dan diam saya, diam sing boten menumbulkan atau diam yang tidak berpotensi dosa Gusti. Karena banyak orang yang diam potensi dosa, diamnya karo duwe dendamnya munculan ketika dia diam, menenge iso ndadekne dosa ya pirang-pirang wong meneng, ketoke meneng tapi malah memunculkan dosa. Mergo hati. Ismata fil hawa sakal wal kalimat, ketika saya berucap jenengan jaga dari ucapan atau kalimat-kalimat yang berpotensi dosa. Wal iradah, dan keinginan yang berpotensi dosa. Lah lek kalau sampean duwe keinginan dosa, mon Allah pun boten tak dihapusi. Mulai dengan ilmu yang kasifu yang kasifu bihasyai'u inda ta'alluqi bihi. Mulane kita juga wal khatarat, kerentek kula sampean aja sampean duwe kerentek sing potensi dosa. Ya kerentek apa ae pun sing potensi dosa minta untuk dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala.
Bismillahirrahmanirrahim. Anallaha qad ahata bikulli syai'in ilma. Sesungguhnya Allah betul-betul meliputi dari segala sesuatu di dalam pengertiannya. Allah ngerteni kabeh meliputi apa mawon, tidak ada yang disembunyikan dari Allah Subhanahu wa taala karena Allah mau ngudane. Mulane dengan ini Luqman Hakim selalu dawuh ning gone putrane, "Le, apabila kamu ingin bermaksiat, maka carilah tempat yang di mana Allah dan malaikat tidak tahu." Dan ini kan sesuatu yang sesuatu yang tidak mungkin. Karena Allah mau ngudane, maka ketika Luqman Hakim jauh di putra-putrane kan ngoten niku, lek sampai nyatusir maksiat ya monggo, tapi pesene bapak golek onggon sing ning kono Allah ndak pirsa. Nah, menawa Taicung, Taipei, Toyen, Chungli dan tai-tai yang lain mungkin ada tempat, silakan kabari saya ya. Ada tempat Pak, ini ada di Taiwan itu ada tempat yang Allah ndak tahu. Kita bisa bermaksud di sana ya, kabari kula ibu nggih lek ana weneng. Maka tidak bisa. Innallaha ala kulli syai'in bi kulli syai'in alim wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Nah, seperti ini. Maka faqul nazim rupane alimum bi kulli syai'in mudah jelas suci maknane sawaun kana mujmalan, baik itu dalam bentuk gemblengan Allah yang ngerti, wa mufassalan au mufassalan berupa diperinci, au mungkin sesuatu yang mungkin atau dicegah, mumtanian, wajiban, semuanya Allah akan tahu. Tidak ada yang dapat disembunyikan dari Allah sedikit pun. Sedetik pun dalam hidup kula panjenengan tidak ada yang dapat kita sembunyikan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan maka soleh kula sampean nampa catatan amal nalika amal api, Allah mengatakan, niki lho yuk catatan amal baikmu. Kemudian Allah bertanya, ada enggak kebaikanmu yang tak tertulis dalam buku itu? Ibu-ibu oner jawab, sampun Gusti, sedaya sampun lengkap. Dengan ndelalah yo kaparingan emut kabeh ngasal pinter-pinter kabeh. So dengan asal jenengane pinter kabeh lho. Cerdas embah. Pacak mukalaf sampai teko mati niku apa yang kita lakukan semuanya diingat oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulai ketika kita membaca catatan amal baik kula sampean, Allah bertanya, "Itu apa ada ndak amal hasanah panjenengan yang tidak tertulis di buku itu?" Saya jawab, "Aduh sampun Gusti, sedaya pun leres, sedaya pun enten ngriki teng lampah kula sae sedaya enten." Lah niki menggambarkan bahwa kita cerdas pada waktu itu. Sok kula jenengan wis cerdase kelipat sampai opo ae sing dilakoni dalam detik yang kita jalani. Ketika itu kebaikan, kita akan ingat betul persis apa yang kita lakukan sesuai dengan catatan amal. Iku saking bijaksananya Allah. Lah nyapa Allah tidak takon ngono, engko sampean sela. Gusti kula nate ngamal sae kok Gusti mboten enten teng ngriki lho. Mulane Allah menanyakan, enten mboten niki catatan amal sae jenengan, sing amalan sae jenengan mboten kula serat enten apa mboten? Allah bertanya. Itu bijaksananya Allah. Yen jawab, "Mboten Gusti, sedaya pun lengkap kok niki nggih leres, sampun. Oh, saniki catatan awan jenengan monggo jenengan tampilan jenengan maca." Oh nggih, ono didelok. Terus kata malih napa enten Bu sing mboten sampean lampahi terus kula catet teng buku catatan amal sing buruk niku napa enten Bu? Gusti Allah lho ngoten niku lek bijak. Engko sanuke ki ora sampean nyai ki tak tulis sanuke. Jawab Ibu Oner nggih. Mboten Gusti, sedaya pun leres nggih sampun nggih leres lho. Diwaca malih lho Bu, engko sanuke enten sing ketok enten perbuatan awan sing kula serat ngriku padahal jenengan tidak melakukan. Dipun cek malih lho Bu. Mboten pun leres pun lho. Niku sedaya tidak ada yang lepas dari pengendalian Allah di dalam mengetahui apapun yang dilakukan manusia. Jangankan kita, Allah melihat semut ireng melaku ning gone watu sing rupane ireng di kegelapan malam, Allah tahu. Ning gone wengi sing peteng jimpret, peteng dedet, terus ada batu hitam, di atas batu hitam ada semut yang sedang berjalan warnanya hitam pula. Allah itu aja tahu. Apalagi kerentek panjenengan, apalagi perbuatan kula panjenengan, Allah punya data yang valid untuk membuktikan
atas apa yang dicatat wonten catatan amal kula panjenengan. Tapi ya enten kadang-kadang ada kebaikan yang kula sampean mboten ngerti, moro-moro ada catatan bonus niku nggih wonten. Kadang-kadang gak rumangsa ngenyangi tapi kok eneng, ya enten dosa sing gak rumangsa ngenyangi tapi kok eneng ngoten nggih enten mawon. Tapi Allah tetap punya data yang kuat untuk itu. Lho Gusti, kula mboten nate nglampahi niki kok enten niku dosa bonus niku. Dosa bonus. Sampean tahu ngerasani wong. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi inilah sifat ngudanen ini Allah, tidak bisa kita sembunyikan sedetik pun atas apa yang kita lakukan, semuanya akan dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah besok ya ono catatan amal sing kula sampean gak nglakoni rumangsane, tapi yang nglakoni tapi rumangsa gak nglakoni. Kadang-kadang kita punya jariah amal buruk yang menjadi sebab itu dari catatan dosa kula panjenengan. Contohnya apa? Biyen ning kene iki ora nang wong ngrumpi, gara-gara teko sampean kok malah buka acara ngrumpi. Lah sampean wonge mati, acara sing sampean buka iki mang isih terus berjalan. Lah kula mboten nate lho, kula niki pun mati lho tanggal sakmene iki. Iya sampean wis mati, tapi gara-gara ampeyan sing buka acara ngrumpi iki diterusne karo tanggamu iki. Ya Allah Gusti, iki sepak catatan dosa ya Allah Gusti, gak ngerti deh. Enten malih bonus kebaikan, enten wong nalika nandur pari, nggih, ketika ada nanam padi seorang petani, terus padi seorang petani, terus padinya dimakan burung, gak nemu manuk kabeh. Lah iku terus dia kok iso muni eneng catatan amal kok sedekah rong kental iki kok ngendi, padahal dia rumangsa lho saumur-umur mboten tau wong sedekah rong kental iki. Wong 10 kilo ora tau kok rong kental. Niki kok enten Gusti amal kebaikan kula rong kental. Ibae dia gak rumangsa nglakoni. Nggih, niku sampeyan mboten nate, tapi modal panjenengan menanam padi pada waktu menanam padi, burung-burung yang makan di sawah panjenengan itu dengan bahagianya mengatakan alhamdulillah no manuk kowe kok pinter moro dhewe njupuk dhewe dadi rada ngeteri karena tutung-tutung lah itu menjadi sebuah catatan yang luar biasa sebagai sedekah yang dia tidak pernah menyadari bahwa itu menjadi sebuah sedekah. Sebab niku Allah mau ngudane niku Bu tidak bisa kita selak. Ya Allah Gusti niku nggih. Bon, wasam'u sekarang. Adapun sifat sam'u tongring wal basor lan mireng memirsan. Sam'u wal basor iku sifatane sifat karone. Samek lan basor itu kedua sifat. Yazidu kang nambahi apa al inqisafu. Jadi kabuka bima sebab sam'u lan basor. Alal inqisafi ing atase kabuka bil ilmi kelawan ilmu. Jadi sifat samek lan basor itu sifat yang menambahkan sesuatu menjadi terbuka melalui dibukanya ilmu. Sifat ilmu mang ya menambahkan ditambahkan lagi dibukanya sesuatu melalui pendengaran dan penglihatan. Jadi ngerti, ngelmune ngerti, ngelmune eneng terus dia krungu, terus melihat itu juga menjadi sebab terbukanya sesuatu yang menjadi terbuka dengan sebab itu dengan ditambah dengan terbukanya melalui ilmu tadi. Maka Allah mengatakan wa huwas sami'ul basir wa huwa lan utawi Allah iku asami'u kang midanget kang rungu basir tur kang mirsani. Allah selalu melihat kula panjenengan. Allah selalu mendengar apa intihan panjenengan. Allah selalu mendengar apa sing sampean ucapaken secara bahasa keren teke hati. Allah mireng. Allah melihat apapun yang Anda lakukan. Ini juga menjadi tambahan untuk terbukanya sesuatu. Misalkan Allah Subhanahu wa taala krungu apa sampean rintihaken dalam hidup panjenengan ojo meneh kok Gusti Allah. Wong kula niki duwe kiai. Ketika kita itu berjamaah bersama itu kiai kula niku kaparingan bahasane kaparingan itu bahasa sufi. Artinya jamaah niku sedaya kaparingan semua. Jadi
kiai niku susahe gara-gara ngrungokno jeritan hati jamaah. Ya Allah Gusti, jamaah kula Gusti, ngono akhire kiai ne. Niku diparingi mireng sedaya. Mulane ada teman saya itu diparingi pirsa kali Allah bahwa ketika ada jamaah yang wiritan itu kok jarine kok kaya pasar ramene gembrembing. Tiba ya kok sambate atine jamaah niku reno-reno. Jarine ya wong wiritan kok kaya pasar. Wiritan kok kaya pasar, sambate sing duwe utang, sambate sing mantune rada ruwet, sambate sing bojone rada ruwet ngono iki metu kabeh pas wiritan bersama. Lha niku guru kiai nek kaparingan pirsa Bu, masyaallah, diparingi krungu wonten. Jadi telinga hati, telinga mata, telinga pirang. Mulane kiai nu bare sambat kok kesel banget ngimami nu kesel kabeh. Nggih. Jangan kok. Wong pengajian iki lho, pengajian bar ngaji niku malah ngale maco lho kesele. Estu. Ngrasakno atine jamaah sing padha sumpek-sumpek nek nang pengajian. Kiyaine lho mulih ngaji so lempok lho biasa. Iki wonten terbawa karo situasi di majelis. Dan makanya dong ngaji nih maksudnya ruwet yo kesel sing ngaji. Dan ngaji ning gone majelis sing majelis nembe ruwet. Ngono ku yo krasa tukang ngaji yo krasa gak enak. Bare niku yo kuwasa tapi ya enek wong tukang ngaji ndak punya rasa ngoten ala biasa ngaji ning ndi padha ae yo enten sing ngoten iki. Tapi juga ada seorang mubalik yang mempunyai perasaan yang seperti itu. Jadi rasa kesel niku enten ketika situasi jamaahnya. Karena kadang-kadang kiai itu lempoh karepe dhewe. Mulai ngaji niku wis mboten karo-karoan. Baru mek ngaji lho mek lungguh iki lho buku wesel lho rumangsane jenengane enak ya mek omong ngomong rumangsamu teke kesel awake sik kesel pindho karena kebawa situasi. Ini iki sing melok ngaji ngene iki nggih wong 41 lho. Sing atine sing sumpek gak melok ngaji ngono iki iku teko ning gone kiai rubane. Mulane kiai terus glendungane ya Allah, muga-muga bane jamaah iki bokane enteng ya Allah. Kiai ini malah gelem ndongakno. Krasa ngoten niku krasa. Mulane beruntung jenengan berdekatan dengan orang-orang yang soleh, minimal doa orang soleh akan lumeber teng panjenengan. Dan jenengan krasa ndongakno yo krasa. Wah, Pak Guru ku ndongakno aku krasa. Tapi yo eneng sing ora krasa blas. Doa blek alam mbuh donga ben ya ben. Enten sing ngoten niku. Bon, berikutnya adalah wal kalam, sifat kalam. Wal kalam lan utawi sifat kalam wa ya kalam iku sifatun sifat azaliyatun kang bangsa azali qaimatun kang jumeneng bi dzatihi ta'ala kan dzati Allah taala bi ghairi kelawan liyane Allah. Di yu'abaru ya. Yu'abaru kang nembungaken sapa anha sangki yu'abaru kang nembungaken sapa anha sangka zat bin nazmi kelawan runtut al mahsusi kang den tentokaken al musamma kang den arani bil Qur'ani kelawan Qur'an wa bi kalami lan derani kelan kalame Allah taala aidan alih malih qala sallallahu wa kallamallahu Musa takliman wa kalamalan guneman sapa Allah Musa Nabi Musa takliman kelawan guneman temenan fakalamuhu mongko te kalami Allah taala maulana iku lais ora ana apa kalam iku bi harfen rupa bala saut rupa suara bal bi kalamin balik kelawan kalam qadimin kang dhisik la awala qadime la awal ora ana kawitan iku mautut la kedue kalam qadim wala akhir iku mautut kedue kalam qadim. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, sekarang sifat wajib Allah kalamun nggih. Rupane Allah dawuh, bukti lek Allah dawuh wonten Al-Qur'an. Cuman yang perlu kita pahami bahwa wal kalamu wa sifatun azaliyatun sifat azali. Qaimatun kang jumeneng kelawan dati Allah. Yu'abbaru anha bin nazmi al-makhsus yang diibaratkan dari tembungno ning gone runtuting perkara sing tertentu sing diarani jenenge Al-Qur'an. Kalam Allah ada pada Al-Qur'an. Kalame Allah disebut namanya Al-Qur'an. Salah
satu mukjizat Nabi Muhammad SAW adalah Al-Quran, yang itu adalah sebagai kalamullah. Itu disebut dengan kalamullah. Yang dalam kalamullah, bukti bahwa itu sebagai kalam Allah, nyatane wa kalam Allah Musa takliman, Allah dawuh ning Nabi Musa kelawan dawuh temenan. Hanya saja fakalamu ta'ala laisa biharfin wala sautin. Kita harus punya keyakinan bahwa kalam Allah tidak berupa huruf dan tidak berupa suara. Loh, terus piye lho Pak? Lah kok ana Quran ditulis lho. Itu pun ganten malih, itu bukan walaupun Quran itu kalamullah, dan jare kalamullah bila harfin wala sautin. Lah ya ngoten niku. Loh, kok malah ditulis to Pak? Lah Kanjeng Nabi kan lah dawuh. Bila Daud ditulis, kalau Kanjeng Nabi ditulis. Nah itu bukan suara. Kenyataannya Quran kok ono hurufe, nggih. Lek Quran ki ono hurufe, tapi ini bukan menjadi sesuatu yang menjadi kalamullah. Artinya Quran itu kalamullah betul. Lah kok diomong oleh kalamullah bila harfin wala sautin. Lah ana suarane terus hurufe piye? Kan mboten muni to. Lho, lah nek ora suara ora huruf nyatane kok dikumpulno ditulis dadi Quran. Dan niku bahasane panjang, kalau jenengan nek ngomong niku panjang banget. Pun pokok jenengan duwe keyakinan dawuhe Allah niku mboten berhuruf dan mboten bersuara. Nah, niki kudu diyakini panjenengan nek ngeten niki. Lah, dene kok Quran berhuruf iki terus piye to, Pak? Lho. Wis ngoten niku pun namanya mukjizat. Delalah Kanjeng Nabi kaparingan napa kaparingan wahyu saking Allah rupa Al-Qur'an iki wae. Lah itu bukan dari Allah dawuh Al-Qur'an kok ora berhuruf lak ya mulek to ning sampean nek gak dicek. Nah, nanti kan ada keterangannya tentang Nabi Musa contohnya nanti. Ya. Bismillahirrahmanirrahim dimang pakalamu ta'ala segala sautek badal bi kalamin qadimin itu kalam qadim Allah itu kalam qadim kalam azali dimang tidak ada awalan dan tidak akhir wa amma makna qali ta'ala wa kalamu wa kalam Allah Musa taklima adapun makna daripada Allah rupane wa kalamu Musa taklima iku asma'a paring ngrungokake sapa Allah ing Musa kalamau ing kalam al-qadimah kang dhewe paring krungu tok ya diparing krungu dadi mbah tapi Musa iki paham ngoten lho maksudnya Musa iki paham Allah dawuhe ngene iki Allah paham Musa niku paham diparingi asma'u maksudnya wa kalam Allah Musa takliman niku Allah memberikan pendengaran kepada Nabi Musa akan kalam qadim bijami aldaihi boten mek kupingin tok lho bijami aldaihi kelawan seluruh anggotanya Nabi Musa niku kaparingan mireng yo lho piye to Pak boten namung nek sampean kan jenenge ngrungu kan mek kuping lah ya krungu setaran donya ngene iki krungu pengajiane Pak Ali Mujib yo niku sing krungan kuping jenengan merepate kan betul krungu mek kuping gitu lah. Ketika Allah mengatakan wa kalamallahu Musa taklima Allah dawuh ning Nabi Musa kelawan guneman temenan. Ini maknanya apa? Allah memberikan pendengaran kepada Allah di seluruh anggota tubuhnya Nabi Musa. Yang paling paham dengan lagatnya atau susunan bahasanya, makanya susunan bahasa Al-Qur'an dengan susunan bahasa pulau panjenengan, redaksi Quran, redaksi hadis itu pun beda, Bu. Redaksi Quran dan hadis itu pun beda lah. Ya Pak, lho piye to Pak? Jenengan iki. Karena Nabi Musa diparingi krungu fi jami'i seluruh anggota tubuhnya Nabi Musa iki kaparingan krungu dateng kalam qadimi Allah. Dan kalam qadimi Allah. Bijami Allahi min jami'il jihad dari segala arah mireng. Sebenarnya kalau sampean Jibril yang mboten ate mireng kok. Wakal ana sapa Jibril iku mau sartane Musa, tapi falam yasma mboten mireng sapa Jibril. Maing perkara kalama kang dawuh sapa Allah bilan Musa Nabi Musa. Jibril mboten mireng karena
Ini yang kasih tahu Allah. Allah loh, mulane ning gur manglat diomong Allah kehendak Nabi diparingi paham akan wahyu Allah. Ya wes ora usah lho tanpa krungu pun lho. Krungu itu krungu tapi model krungu Nabi Musa bila harfin wala sautin. Nabi Muhammad krungu dawa ya bila harfin bila sautin. Sehingga lho iso ngoten niku. Dadi sampean kok bingung lho Pak. Jare dawuh Allah ki tanpa huruf, tanpa swara. Lah kok saekono ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Lah kok ana Quran dibaca ngono Pak? Ora huruf diwaca. Lah niki pun cara-cara Allah memberikan dawuh iku mboten padha karo kula ngomong ning jenengan krungu ngeten niki mboten. Tapi ya pada ya semua wallahu alam itu cara Allah dan Allah mampu berkehendak apapun. Lu kamu orang suaranya kok paham dulu. Nek Allah berkehendak, Allah kehendak tidak bisa diganggu gugat. Wong kersane Allah kok. Ya, nang wong ngipi ora paham birang-birang, udah ngipi tapi ora paham. Ngipi apa aku mang? Dan ngipi lah ora paham lho. Iso ae to jenengan yo roh nyata ora paham. Ngipi kan sampean roh, apa sesampean IPN kan yo roh, tapi ora paham kan biasa mawon to. Wong roh ora ngerti kok ora ngerti piye to. Ya ada mawon. Wong Allah berkehendak. Makanya ketika kita memahami Al-Qur'an bila sautin wal harfin pasti kita dibingungkan ini loh. Lah kok Quran ki berhuruf Pak, malah kita belajar huruf jaiyah apa Pak? Tenggal Quran. Lah, makanya ini cara Allah memberikan wahyu kepada Nabi Muhammad, mbuh carane piye sehingga terwujud perkataan yang itu ada redaksi Allah. Itu redaksi dari Allah. Mulane bahasa Quran itu indahnya bukan main dong bahasa Allah kan. Maka sampai ditantang eneng sing iso gawe sak ayat ngono ae kaya dawuh Allah. Ora eneng wong sak donya ora eneng sing iso. Ya, ditantang Gusti Allah lek maneh kita dajal gawe redaksi perkataan sebagaimana perkataan dalam Al-Qur'an. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yajal kadam fi tadlil wa arsal tayran ababil. Ono kan yo bahasa-bahasa luar biasa dari Allah. Tidak ada manusia yang bikin gawe. Nah, wong gawe tapi ora pas. Nggih, enek wong gawe ndak pas. Itu kalam Allah yang memang bagaimana itu cara Allah menjelaskan memahamkan Nabi Muhammad dalam menurunkan Al-Qur'an sebagai wahyu itu. Itu sudah kalam Allah. Itu yang kuasa Allah. Nggih. Sampai Jibril mawon mboten nderek mireng kok nalika Jibril mendampingi Nabi Musa dalam mendapatkan kalamullah Jibril lain mboten ya karena itu Allah berkehendak bagaimana cara memahamkan dari Allah ning Nabi Musa. Allah punya cara sendiri. Bagaimana Allah menurunkan wahyu ini untuk Nabi Muhammad. Allah punya cara untuk memahamkan Nabi Muhammad sehingga ketika ditulis itu bahasa Allah seperti itu, lagunya, lagatnya, redaksinya itu betul-betul kuasa Allah. Maka redaksi hadis, redaksi Al-Qur'an itu berbeda sekali. Ya, redaksinya berbeda. Ya, Al-Qur'an perlu penjelasan yang detail, makanya perlu adanya tafsir bahasa-bahasa Allah memang seperti itu. Sehingga orang dianjurkan untuk belajar alfiyah, belajar balaghah untuk memahami daripada Al-Qur'an. Dalam atau belajar balaghah, atau belajar alfiyah atau memahami Quran, ya ora karu-karuan. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Andimang wabi wala saudnya bicara min jami Bismillahirrahmanirrahim. Ai asma'a murungake dimanglah karamal qadadan sayyid kalama qadim aidan alih malih di bahasa melan kutungu kalama ing kalame Allah qadim al-qadim kang dhisik aidan ana sapa sayyiduna Gusti kita Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula Nabi Muhammad juga mendengar kalam Allah dengan cara Allah memberikan pendengaran pada Muhammad. Lailatul Qadri ing Lailatul Isra ing dalam wengi Isra dan Rajab. Lailatul Isra ing wengi Isra wengi perjalanan Nabi. Walaisalan ora ana sapa Allah Gusti Allah iku fi makan ing dalam panggon wala jihatan ora ing dalam arah-arah. Balil makan balik utawi panggonan lisami maring kedhe wong kang rungu al hadis sambil hadis marang wong rungaken omongan
wa nasma ngurung sapa kita kalame al qadima kang dinen aitun ale-ale fil kiamat yang dalam kiamat wal jannah dan surga bi ghairi sautin lan swara sok kula sampean yo ngono ya besok kaparingan mireng nang dina kiamat dawuh Allah sing bila sautin wala harfin mireng sok wala kurbin lan ora parek wala budin lan ora ageng kama naro kaya oleh weruh zat Allah taala fil akhirat min ghairi sibhin saking tanpa serupa wala misen tanpa sepadan wala dakhilil jannati lan ora ing dunyo swarga wala kharijan lan jogone anda sangka jannah fahadhi mongko utawi iki sifat iku salah asrota ono 13 apane sifate wa inna zakara ayo bedine nutur ha ing 13 sapa nabi mugen nadim musonep niki wau bi asma'i sifat lan pira-pira asma bi asma'i sifat lan pira-pira asmane pira-pira sifat al mustanadati kang den sandarake lillahi ta'ala marta'ala tabaan karena manut kitab bimaling Al-Qur'an wa sunnah lan sunnat ono ki ana dasare kelanan hadise liwurudiha karena tumekane asara fihi ma ing dalam kitab lan sunnah kadzalika kaya mengkono asma sifat wali anal maksuda krono saat kang terjobi itikadil mukallaf yang dalam itikadil mukallaf iku ittisafullahi persifatannya Allah Ta'ala oleh Allah Ta'ala biya kelawan salah asaro wa tashilan lan kang gampang ngake al awam mulai dari kifayatul ngawam nyukupi kanggo wong bodho wong awam wong umum wa tashilan lan gampang ngake lil awami al awami ing atase wong awam kama kaya keterangan kama kaya oleh Daud Muhammad Al-Fadhili sebagaimana yang disampaikan Muhammad Al-Fadhili wa idza aradta antu allima sifatahu ta'ala lil amah fa'ti biha asma'an mustaqotan minas sifat sebagaimana menjelaskan sifat-sifat wajib Allah niki wau cara tujuannya menggampangkan untuk orang-orang awam mulane kitab niku diarani kifayatul awam dan nurul dalam niku mensarahi dari namanya kitab apa kifayatul awam dan nurul dalam niku mensarahi dari namanya kitab apa kifayatul awam untuk memberikan kepahaman mencukupi kepahaman pada orang-orang awam. Orang awam ya kaya kula ngeten iki wong awam. Dan wong ora pinter maksudnya wong awam. Jadi wong awam iki gampang memahami Allah melalui sifat-sifat niki wau. Asmaul sifat dituduhno wong awam ku malah paham bisa lagi ngono to. Lah sampean gak paham karo sifate Allah niki lah. Itu dadi wong yo angel arek wong iman iki angel. Ngoten lho. Lek kalau sampean gak paham sifat-sifat wajib Allah, urip niki ya mesti soro terus kalau sampean. Ya, tapi lek kalau jenengan niki mengetahui sifat wajibnya Allah, termasuk Allah kuwi berkehendak, ora agak gampang protes Gusti Allah kalau sampean iki. Ya. Allah mudaneni, Allah maha mendengar, maha melihat, maha mengetahui loh. Kalau sampean gak mungkin arep nglakoni dosa sing di hadapan orang banyak tidak berani, ketika sendiri malah memberanikan diri, mboten mungkin. Lek kula sampean paham karo sifat wajib orang-orang awam ben paham loh diomongno ngene iki, ben gak bodho ngresula, ben gak bodho wani-wani nglakoni dosa. Karena wong gak tau ngasih tauhid dosa yo kendelae. Wong gak tau ngasih tauhid, gampang nyalahne wong, salah percaya sampean ro. Eneng sampean iki mlaku ditobrak kancamu tiba guling-guling ora nesu tak ro wonge aku. Ya mesti su ngajar aku malah ditobrak lho, eneng wong tabrakan wis to karo sing tabrak mesti dinesoni. Mboten mungkin nambah nesoni. Piye lho kang nabrak ya kuwi karepmu dhewe kok ngono. Padahal orang kalau akhirnya kuat ya ketika dia ditimpa musibah Masya Allah. Ngoten niku mboten nyalahne sapa-sapa. Dia sadar betul bahwa ini qada Allah. Ya Allah, ini qada panjenengan, ini takdir kudrah panjenengan. Karena kudrah itu wujud daripada qada. Qada itu rencana Allah, kudrah itu wujud perwujudan
ngaji terus harus apaan. Iki kuasane Allah memangnya. Ya. Jadi diwujud Allah punya rencana. So alim mujib itu turun lahir kok datang data teng riko. Ada rencana Allah besok alim mujib itu kan ngaji. So yang ngaji yang harus apaan? Ngaji ini on air. Ngoten pun enten lah. Sekarang perwujudan bukti kalau saya ngaji di on air ini namanya qadar Allah, kuasa Allah, kudrahnya Allah. Loh, apapun yang terjadi dalam diri kita adalah sudah direncanakan Allah. Loh, wong tahu kita kuat gak mungkin nyalahne wong liya. Ketika ada kesalahan yang fatal dalam dirinya sendiri, terjadi sesuatu yang fatal dalam kehidupannya, dia tidak akan pernah menyalahkan orang lain. Oke, kita takdir panjenengan. Nggih, Mbak ngapunten nggih mboten napa-napa jenengan. Malah ngono ora kok nesoni sing nabrak. Lalu brae kok sama nabrak. Arep ngono mbok yo alon-alon. Ngene iki gara-gara awakmu lho. Orang lain jadi gara-gara. Ya iku mek cuma napa perjalanannya aja lah. Terjadinya kudrah niki wau lewate yo tabrak koncone. Kejadian yang ada dalam diri kita itu loh. Kejadian yo ngono kuwi. Kata niku lah kalau sampeyan wis paham tentang sifat wajib Allah, orang awam akan bisa memahami. Oh iya ya. Ngono Gusti Allah ki ngono. Gusti Allah ki ngono lho. Nek duwe karep gak kena mbok ganggu gugat to nggih. Allah nek pun kadung karep tenan lho yo, tenan. Wale ojo sombong-sombong ing donya iki apa-apa sing karepe Gusti Allah. Reno-reno ya Allah karep awake saiki sugih melarat itu sombong kok. Saya melarat sugih iso kok ning donya apa sih yang tidak mungkin bagi Allah? Nah ini orang yang berbicara tauhid ini. Di dunia ini apa sih yang tidak mungkin bagi Allah loh? Biasa bahasa kata niku bahasa orang yang tahu itu betul. Masya Allah, berarti dia mengakui dengan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti itulah. Bismillahirrahmanirrahim. Kanggo wong awam ben bodho ngrungu ben ya dimang. Dimang ya Allah hilang nek. Ngawam kama kalau Muhammad Fadli tujuane ngono ki mang mustaqotan asma'an halih asma mustaqotan kang den alaq minas sifati al-madhkurah fayuqalu menetapaken Allah taala maujudun qadimun baqin mukhalifun lil hawadis mustaghan an kulli syai'in. Ya Allah taala al-mahluk maujudun maujud qadimun tur dhisik baqin tur kekal mukhalifun tur kang mulayanil hawadis maring makhluke mustaghin kang sumugengan kulli syai'in kok suci-suci Allah ora butuh apa-apa. Allah sendiri wahidun to siji qadirun to kuasa muridun to ngasaken ngalimun tur utane ayon tur sugeng sampeyan tur midanget basin tur mirsani mutakallimun tur kang dawuh. Titik. Ini bahasa-bahasa ini untuk memudahkan orang awam. Ola dotul bajuri, ola yang gawe, ola dotul al-bajuri, mambajuri, ola yang gawe Muhammad al-Fadli. Fatih, rupane Fatih biya, Fatih nekara siro. Dia kelawan sifat, ya. Bidawa kan gantine sifat. Wa qalu dawe Muhammad al-Fadli rupane asma'an mustaqotan. Ai iku halukone tilkat dawali anane apa tingkah anane mengkono-mengkono ganti iku asma'an asma mustaqotan kang den alaq wa inna makana kang bedene ana apa tilkal asma'u mengkono-mengkono asma iku dalatun nuduhaken ala sifat dan sifat li ana temene asma iku dalatun nuduhaken alat dari serta al-mutasifat kang persebatan dia di sifat lan iki sifat arepe sampean ngomongno Yuni tukang eno wong lomo endi lho ae lho wong lomo sapa mesti jenenge tapi sampean gak sebutin jenenge enek wong lomo teko enek wong ayu teko enek wong lomo teko ngono ki ra sampean sebut karena sudah sifat itu melekat pada orangnya sifat lomane melekat karo Yuni ya Yutun apa Yuni apa Yujum tapi gak dulu nyelok Yujum itu yang sebutnya Ayune Allah Alim Al-Alim siapa Alim Allah As-Sami siapa As-Sami ya Allah no tekan midanget orang sebutnya Allah sebutnya As-Sami Al-Basir orang nyebutnya Allah sebutnya Al-Basirnya karena As-Sami Al-Basir Al-Alim itu melekat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanti ini maksudnya ya andi mang terus sepur ala terus sama bakal nukila nganil Asy'ari balik dan nukil saking Imam Asy'ari wa anna madlulal qadir saat temene
den tuduhake lafat qadir kuwasa masalan ing dalem umpamane iku nafsu sifati kahanane sifat alati kang jatuh al qudrah min hasu tasawuf saking sekirane dadi persifatan apa al-dudat biha lawan qudrah lakinal masyhur tetapi utawi kang kuncara ngindal asairati mungguhe ulama asairah anamat lulahu sak temene kang nuduhaken atau kang nuduhaken iku al-dudat bitibari ini sofiha lan milang-milang persifatan zat bitil kasifati lan mengkono-mengkono sifat walhasil utawi hasile kesimpulannya begini anal aqsama sampai beberapa bagian itu salah satu nono telu rupane ma perkaya dulu kang nuduhake apa ma'al dzati yang zat alfada al zat wa yus'iru lan nuduhake pemrohaken apa ma ya dulu mang bisifat lan sifat kakodirin kaya sifat kaya wong kang kuwasa waman perkaya dulu kang nuduhake apa ma'al dzati zat demalo ana al-qadir Allah wala surah merohaken sapa wong sifat dan sifat kalam dil jalalah kaya lafaz jalalah wa ma ya palang perkara ya dulu kang nuduhake apa ma ala sifat dan sifat faqat mongko tok kal qudur kang kal qadari kaya sifat qudrah al qadri kaya sifat qudrah sifat kuwasa afadahu al yusi afadahu ing keterangan alhasil limang sapa al-yusi intaha wis tutup apa kaule wa qaluhu ghaniyun wallahu a'lam bissawab. Ya sedikit yang kita kaji pada pagi hari ini. Mudah-mudahan ada barokah, ada manfaat untuk semua yang hadir di aula Darussafaah ya. Amin. Kebetulan tentu sana. Amin, Bang. Amin. Oke. Rumah saya kok sudah kirim tulisan yang kirim doa. Nggak sempat nulis, Bang. Dah sempat nulis ulang ya. Di jamak mawon ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Ila hadrati sedaya jamaah Darussafaah semua yang hadir di aula Darussafaah nggih mugi sedaya kaparingan kesehatan keselamatan kalusungan lan damel nggih kanggo ampun. Minta berkat doa untuk hajat Okta Eva Ira Ityana hamil 7 bulan nggih untuk paring sehat selalu diberkahilaken kelahirannya nggih. Reza Ainul Ani yang lagi interview bagi para sukses yang sedang sakit, Ibu Lia Turlia binti Sutara yang sakit tenggorokan infeksi, Sakinem binti Adam, Bapak Masyudi Ihwan Fauzi Haris bin Ismail, Ibu Seniwati, Ibu Emin ya muga Allah ngapura dosane lan Allah tabar sabaran Allah penyakitnya. Yang meninggal dunia Ibu Ambarwati yang meninggal dunia yang kedua harinya ya. Moga Allah paring ngapura kelepatane. Nampi sama Ibu Siti Aminah binti Bahri hari ini 1000 harinya ya. Ibu dari Ibu Humas nih. Semoga diparing ngapura dosane. Allah ngapunten seamal kesayangan apa? Allah ngapunten kelepatane, Allah tampi seamal kesayanane nggih. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمدا نائمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم. اللهم بارك لنا في رجب يا الله. اللهم بارك لنا في رجب يا الله. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان
wa ballighna ramadhana wa sallimna min corona. Ya Qawiyyu ya Matin ihfad lana wal muslimin wa sallimil Indonesia minal virusi COVID-19. Rabbana yassir lana umurana wa rahadil qulubina wa abdanina salamat wal afiyati fid dinin wal dunya wa lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina. Wa inna nas'aluka ya Allah imanan da'ima wa qalban khashi'a wa lisanan dhakiran badanan alal bala'i sabira waladan salihah ya Allah waladan salihah wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan thayyiban mubarakan wa umran tawila wa bihusnil khatimah. Rabbana Allahumma ij'alna wa ahdana wa auladana wa talamidana min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli jahli wa ahli zahir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Liqad hajatina wa hajatikum hajat dunya hajat akhirat. Lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kenal semantan yang kasih ketulatur bukan aja bung nggih kula ternyata manten iki kudu siap-siap niku kumpul keri karo omahe. Nyapunten ingkang saagengipun Nggih, kami akan di macam lain sakit nggih. Napa? Mungkin mekaten semanten sepindah banyak pangapunten sepelepatan kesilapan akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.